Cara mriki nek traweh niku 8 rakaat napa kalih dosa? Kalih dosa, alhamdulillah. Kula nggih kalih dosa. Sama nderek salat traweh. Wis Ramadan oleh pertengahan. Traweh rak 20 rakaat. Niku sampean nderek pas nembe angsal 8 rakaat. Utawa oleh 10 rakaat. Ngoten niku perasaane sampean kepengin ra wis-wis apa kepengin ndang wis? Berarti ya ora kenaan sampean. Milih traweh sing suwe apa sing cepet? Ya Allah, ya Allah. Embo. Berarti sampean orang ngrasa pena, urung ngrasakne lazat. Ora kulino mergo. Saiki ngaji kalih kula ngeten iki pengene ra wis-wis apa pengen ndang wis? Pengene suwe apa sedelok? Ya Allah, berarti kenaan. Wong niku nek wis kulino poso. Wis otomatis kulinane Senin Kemis. Ora usah kathek dielingno, otomatis. Bahkan misalnya bengi kok lali ora sahur, esuk lho, iki Senin iki ya, poso. Nek poso sunah ngoten niku angsal. Kan ora kudu tabyitun niyah, ora kudu nginepke niat lek poso sunah. Sing penting urung mangan, urung ngombe, urung nglakoni sing batalke. Wis mangan tak 3 piring jam 8:30 tak poso. Wong oon kuwi jenenge. Lho mergo kulino enteng ae najan ora sahur, kuat kulino. Wis kulino poso Senin. Wis kulino poso Senin Kemis, saben dina Senin mesti nyenen, saben dina Kemis mesti. Nek ra kulino ya ora iso. Wong nek ra kulino poso, wis sampe tekan wulan Ramadan ngene iki, iso sedih ya. Ya Allah, wis meh poso meneh. Sedih aku sampe poso meneh. Mikirke buka sahur ya wong lanang. Sing wong wedok bengi-bengi kudu tangi masak sing ngene sing ngene sing ngene. Lho arep Ramadan kok iso tambah sedih lho. Wonten napa mboten ngoten? Wonten ki wonge teko aku ngerti. Klambine ireng wonge. Heeh. Arep Ramadan kok tambah sedih. Ketara. Ra kulino. Wong ini kulino zikir. Ya Allah, tuki tasbih niku candak cek muter wer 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 otomatis lambene ya zikir sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer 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 sunarti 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 wer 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 sugiarti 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 wer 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 sulikah sulikah sulikah. Ra kulino ya ora iso. Mulane kula yakin sing tasik bertahan ten mriki niki wong-wong sing do kulino ngaji. Kowe nek ora kulino ngaji ora iso, bengi-bengi kok gelem lungguh nglimpruk. Gek sesek-sesekan, mambu kelek kecut, mambu untut selengut-selengut. Nganti ndoprok-ndoprok iki teles tembus tekan pedalaman. Lha mergo kulino ngaji wis biasa, mbok wis lungguhe iki alean nganti ping 7. Sila sembujung miring nengen miring ngiwa metungkruk ndelojor. Wis ndelojor sikile wis slonjor ngono ku ya sik mbek dipijeti. Perkara asam urate kumat. Ning wis kulino ngaji ya bertahan enteni nganti rampung donga. Lha nek ra kulino memang tekan kene tapi mulih pengen ngerti rame apa ora wonge sing teko ngono tok. Mulih wonge mau simpangan ambek aku mbek gendong anake wonge. Aku ngene ya Bu kira kulino ngaji ngene. Nek kulino masyaallah. Wis kaya sampean-sampean nganti ana sing wis merem turu ambek senden tembok kuwi. Saking nikmate ora rasa digugah ben. Lho, nek kulino ngono kuwi. Ngaji iki semangat. Bah wong-wong sing kulino ngaji ngene iki sing jelas entuk rahmate Gusti Allah. Gek ngene iki dalan paling gampang tumuju swarga.
Jaminane Kanjeng Nabi nika man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah. Sapa wonge nempuh dalan tumuju panggonan tujuane ngaji. Nah, wong mau digampangke dalane nyang swarga. Budal ngaji ki gampangke dalan tumuju swarga. Lah semakin sregep le ngaji, ya semakin gampang dalane tumuju swarga. Wong kok sregep ngaji niku tandane ahli swarga. Ngono. Tur ora pilih-pilih lek ngaji iki, mbok sapa wae sing ceramah kae ya panggah budal ngaji. Insyaallah apa. Lek potong ngamuk ya ndelok-ndelok sing ceramah sapa. Lek sing ceramah kae disenengi ya mangkat. Lek nek ora disenengi ya wegah kae. Lek nek seneng ya mbok najan barudan kae ya panggah budal ae. Ngono mergo seneng pilih-pilih ngono. Kulinane nglakoni apik. Salat wis ora khusuk ya wis sing penting kulino. Engko suwe-suwe khusuke metu. Wis sampean arep salat ngenteni khusuk ya ora sida salat wong potong ngamu ora tau khusuk. Kaya-kaya usolli. Usolli. Shal usolli fardhol maghribi thalath rakaat mustaqbilal qiblatika. Takbiratul ihram sendakep nganti melungker-melungkere. Allahu akbar. Ngecobi kok lek wis maca donga iftitah kae kabir walhamdulillahi katsira subhan inni wajjahtu. Udan terus. Iya kena but ihdinas siratal bosok tenan tanduran ki diatur ngene iki. Allahu akbar kene sampai banjir tandurane bongko tenan. Sami Allahu liman hamidah kene ora panen ya ora iso nyaur utang tenan ki. Allahu akbar ki wong duwe gawe ceh akeh. Allahu akbar ki arep poso ora ndek dhuwit ngene iki terus piye? Allahu akbar bojone Parno ya manak tilik bayi. Allahu akbar ngono kuwi jal. Wis tok kawitane ngono ora apa-apa gek terus kulinake lehmu salat. Lho engko suwe-suwe metu khusuke. Ngono lho, sedekah barang yang ngono nanti kulinake nyoh. Ra ikhlas ya ben ra ikhlas. Teruske kulinake lehmu sedekah. Engko lak metu ikhlase. Zikir terusne ke ora ngerti artine rapopo, ora ngerti artine rapopo. Gusti Allah sing mbok zikiri iki wis ngerti. Sampeyan mantep yakin harap-harap rahmati Allah nyuwun di ngapura karo Gusti Allah. Mbok apa wae zikir sing mbok waca nyuwun pangapurane Allah, nyuwun kawelasane Allah, nyuwun ridane Gusti Allah. Ora ngerti artine ora apa-apa. Selawatan terus ora ngerti artine ora apa-apa. Lha rumangsamu wong sing tukang selawatan kae ngerti artine kabeh kae. Ya ora kok. Kadang entuk gayane tok kok. Tapi mantep kok ndekne wong tua-tua mbiyen kae ya habib ya Muhammad ayaro asal khafil qaini artinya apa mbah mbuh ditakoni artine ra rapopo terus ae untuk syafaate Kanjeng Nabi wong zikir barang yang ngono sementing sampean ngrasakno nikmat lezat asyik ngono. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Artinya apa mbak? Mbah ya Hafidhu ya Nasir. Rapopo, pokoknya asyik sampean. Padha karo ana bocah nom krungu lagu dangdut kayak joget. Muser gak karo-karuan kayak beliang. Yes, saking senenge. Pancene hobine lagu dangdut. Tekoke karo kancane. Joget mas, yo joget, iya joget. Lagunya apa mas? Mbuh. Penyanyinya siapa mas? Mbuh. Saking asyike ndekne, takoni lagune apa? Mbuh. Penyanyinya siapa? Mbuh. Pokoke. Lagune raro, penyanyinya raro, pokoke. Dene kan krasa asyik. Lha sampean zikir yo ngono. Waca ae artine apa? Mbuh pokoke zikir kok joget.
Sholawatan yang ngono sampean. Ndang sholawatan. Raqqat aynaya syauqan wa li thayyibata dzarfata 'ishqan fa'ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan. Artinya apa? Mbuh, pokoke sholawat kok zikir. Ngaji berangkat wis, ora paham ceramahe wis ora apa-apa, pokoke wajibmu ngaji, ora wajib paham. Padha karo bapak ibu sampean lek bengi-bengi karo bojone nggarap PR kae. Sampean lak to kuwi. Kowe takokne guru bahasa Indonesia sing paling canggih, apakah artinya embuh ora ngerti, pokoke lho sampean kan ngrasa asyik to, nikmat, ora ngerti artine ki apa, pokoke kok iso ya Allah ki piye? Lho sampean arep nglakoni poso, hakikate poso piye ya ora cetha, sampean ora patek tau ngaji kok pokoke poso. Ngono sik. Maca Quran, pokoke maca Quran, zikir, pokoke zikir sing apik-apik kuwi lho. Ndang dilakoni. Yo kadang yang pemberani ndak mati-mati, yang penakut malah mati dulu. Ono lho sing kendel maju perang bolak-balik ke ra mati-mati kok. Sing wedi mati dhisik, karepe ngungsi malah kebom. Ana ibu-ibu leh ngendikani putrane, nak aja dadi tentara, nak aja dadi polisi. Ibu wedi, kowe iki engko nek dadi tentara, dadi polisi kon budal perang kae, kowe ketembak mati dhisik, nak. Lha sing dadi tentara, dadi polisi, dadi tentara, budal perang bolak-balik, tugas negara, dadi pasukan pengamanan, bolak-balik perang, urip kok selamat. Lha sing dadi tani nomah no sawah mati sambar bledek. Nah iki mumpung eling putrane Bu Sunah ini kan termasuk anggota batalion 411 Salatiga nggih, yang insya Allah akan berdinas menjalankan tugas ke Papua. Mohon doanya, mudah-mudahan diberikan penjagaan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keselamatan dalam menjalankan tugas yang sangat mulia, tugas negara. Seluruh batalion 411 Salatiga mudah-mudahan diberikan keselamatan, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan tugas mulia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Pun ana ibu-ibu leh ngendikane putrane, nak aja dadi pilot, nak. Ibu kuwatir kowe engko nek dadi pilot kowe nerbangke pesawate tiba kae kowe mati dhisik, nak. Lho sing dadi pilot iki sampe sepuh umure ya kathah. Lho sing ning omah lho ning dhuwur amben kelon karo bojone mati kedengkek. Sampeyan kok guyu kaya mbayangke pas kedengkeke kuwi. Lah iya to. Coba aku takok sampean jawab. Sing sehat karo sing sakit-sakiten matine dhisik pundi? Lah iya. Kadang sing lara-laranen kae ra mati-mati. Nganti sing nunggoni kesel. Padahal wis ora iso ngopo-ngopo lho kuwi. Lara-laranen ya ora mati-mati. Sing sehat segar bugar tiba-tiba mati mendadak. Wonten apa mboten? Nah, iki ketoke sing ora ngrungokke ceramahku ki ape mati dadak. Coba dijawab.
Sing enom karo sing tuwa matine dhisik pundi? Ten mriki nate wonten mboten putu mati ndisiki simbahe? Lah nggih. Sing wis rabi karo sing jeh jomblo matine dhisik endi? Ngono lho. Wong sing kendel karo sing wedi ora mesti kadang sing kendel numpak sepeda motor ning jalan raya ki mlakune 200 km per jam kae. Weng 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 nyelempit kendaraan sing gede-gede kuwi. Slamet tok tetep urip. Sing wedi lek numpak sepeda motor ki mek mlaku 20. Dedet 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 mara diambung teleler. Banter lan jawab, kapan ora banter tak tinggal mulai. Wong melarat karo wong sugih matine dhisik endi? Nah, kowe sing jawab banter mesti melarat kowe. Kuwi jawabane wong dendam. Pengen sugih ra keturutan terus mbok dongake mati sing sugih ngono. Arep mbok genteni ngono. Ayo bapak-bapak meneng khusus ibu-ibu. Wong wedok karo wong lanang matine dhisik endi, Bu? Iya ya sampean wis bosen ya wis bosen tapi aja mbok dongakno mati ngono bojomu. Yang perlu kita khawatir dan perlu kita takut itu bukan kok kita matinya kapan di mana, enggak, wong kapan-kapan ya tetap mati di mana-mana wis wayahe ya tetap mati. Yang perlu kita khawatir, perlu kita takut itu nanti kita mati itu pas ngapain. Sampeyan sok mati pas ngopo lah kuwi sing perlu khawatir. Soalnya pilihannya mek loro, yen ora pas apik ya pas elek. Yen ora nuju sae ya nuju awon niku. Pilihane wong mati meng kuwi tok. Ana wong mati pas nglakoni apik, ya kuwi sing diarani bagus pungkasane namine husnul khotimah. Ana wong mati iki tepak nglakoni elek, ya kuwi sing diarani Allah pungkasane namine suul khotimah. Lah kula sampean iki gak ngerti. Sok wayah kematian niku nuju apik apa nuju elek? Kan ora ono sing ngerti. Dan tidak ada seorang pun yang bisa menjamin kalau dirinya mati baik, mati dalam keadaan iman, mati husnul khotimah. Ora ono wong iso jamin yen awake iki matine mesti apik, iman husnul khotimah walaupun dia seorang kiai. Lah rumangsane sampeyan nek wis disebut kiai, wis diceluk kiai, dadi kiai terus jaminan matine mesti apik, nggawa iman, husnul khotimah ngono. Sapa muni pret mau? Ora usah nganggo pret wis iki wis mewakili kok. Baleni ora usah pret. Lho, dipikir nek wis dadi kiai, diceluk kiai, ngene iki mesti jaminan matine apik, nggawa iman, husnul khotimah ngono. Trimo kiai sing wis tingkat wali lho iso ditarik, dijabut kewaliane mati kafir. Bahkan wakila Bal'am bin Ba'urah nabi jabut kenabiane mati kafir. Wong kiai kok meneng sampean? Lah nggih, ora oleh terlalu pede ngono ku ora oleh. Kiai terus mesti apik, matine mesti iman, mesti husnul khotimah ngono. Ujan rawat dikuala tok. Kiai dipret-pretne. Lah mbok kiai iki ya ana apike ya ana ya tahu apik ya tahu sing ceramah iki ya ana apike ya ana malah umpama dihitung tenanan jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun, matur suwun. Nah sampeyan ae sing ceramah aku tak mulih. Aku elek kok. Terus no ceramah ya wong elek aku. Yo gak nesu ngono. Lambemu lo lecek.
nganyelke. Nggih ngaku kula ngaku. Kula niki pancen akeh eleke. Tapi nek sampean akeh apike nggih? Oh. Iya. Lagi ngerti aku. Dadi wong sing akeh apike iki dapurane ngono-ngono kuwi to. Jangan pernah merasa diri kita baik. Nanti kita akan jumawa. Kita akan lupa diri. Akhirnya wis ora kepengin nambah HP, mergo rumangsa wis HP. Ngono lho. Nah, sampean ki lek ketok enek wong sing dianggap elek ngono kae, jangan pernah diremehkan. Jangan pernah dihina. Karena sampean nggak tahu kalau suatu saat dia akan berubah menjadi jauh lebih baik daripada sampean. Ya sampean yang sementara iki dianggap wong apik, sampean yo gak roh suatu ketika malik grembyang sampean dadi wong elek kan yo gak ngerti. Mulane lek ketok wong sing nakal-nakal kae, sampean ora entuk benci, ora entuk gedeng. Sampean gak roh kalau suatu saat dekne tambah parah. Tapi sampean yo ora ngerti kalau suatu ketika dia akan berubah jauh lebih baik daripada sampean. Diwelasi lek ana bocah nakal ngono ku diwelasi uga dadi apik. Ora entuk lho gedhing karo wong nakal ki ora entuk. Lho, mosok ora oleh gedhing karo wong nakal? Ora oleh. Benci karo wong nakal iki ora oleh. Lah kula kok nate pireng Mbah Yai kae nek ngaji man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi. Sapa wonge ngerti ana kemungkaran kon ngerubah nganggo kekuatan. Nek ora mampu rubah nganggo omongan, dituturi. Ora mampu nganggo ati, tegese ingkar, ora seneng. Iku wae wis dianggap wadzalika adhaful iman. Itu adalah tingkatan iman yang paling lemah. Loh, bener. Gedhing ten gene mungkare. Gedhing ten gene kenakalane. Ning mboten pareng gedhing dateng tiyange mboten pareng. Benci nang wonge iki ora entuk, mergo wonge diapa-apakno ya tetep wong. Wonge kuwi kawulane Gusti Allah. Lho kok sampeyan gedhingi, berarti sampeyan gedhing kawulane Gusti Allah. Kawulane Gusti Allah kok sampeyan gedhingi. Awas sampeyan urusan karo Gusti Allah, mergo kawulane mbok gedhingi. Wonge tetep wong, kuwi umate Kanjeng Nabi. Lho kok sampeyan gedhingi? Awas sampeyan urusan karo Kanjeng Nabi, mergo umate sampeyan gedhingi. Niki piye to maksude? Entuk gedhing karo nakale ning ora entuk gedhing karo wonge. Padahal nakale ku ya nemplek nang gone wonge. Kan ya padha wae, oh beda. Wonge wong, kenakalane kenakalan. Padha karo ngeten no. Ibu jawab sing banter, sampean ki nek karo duit, gedhing apa seneng? Nah, setel. Sing ngene, sampean nek karo duit, gedhing apa seneng? Nah, sampean nek karo telek, seneng apa gedhing? Lho ya to, sampean ki seneng dhuwit gedhing telek. Saiki umpama sampean dikeki dhuwit karo bojo sampean 3 juta, ning dhuwite jibrat telek. Ngono ku kira-kira sampean gawak telek sak dhuwit-dhuwite apa teleke tok? Ya dipelirit kok. Telek dhuwit ya tetep. Loh, sampean gedhing telek, tapi sampean ora gedhing duwike, walaupun duwike jebrat telek. Resi ana teleke. Resi ana nakale. Aja gedhing wonge. Padha karo ngene lho Bu, sampean ki mesti gedhing karo tuma. Jan kemriyek nang gone sirah ki. Gatel kabeh ngene iki apa ya? Entuk sampean gedhing tuma ngono ku oleh. Ning aja kok gara-gara gedhing tuma terus tembus gedhing nganti tekan sak ndas-ndase. Alah Mbak, timbangane ndas akeh tumane no. Ketok Mbak, ketok tugel ganti semangka kono Mbak. Wis mbok paham mbok ora. Nek ora paham berarti ya oon tenanan. Mergo zaman ki jane nyumbang pira to? Kowe ora nyumbang apa ngatur penceramah. Terserah saya mau ceramah lama, mau ceramah sebentar. Wong ini tadi wis apa?
Larang, pengen murah ya bojomu kon ceramah. Kok jere larang bah jere. Anyel aku wong. Ini wong kene iki jantenan kok. Ya Allah ya Karim. Nah, karena kita nggak tahu nanti kita kematiannya seperti apa. Padahal rumus toko Kanjeng Nabi kae yamutun nasu ala ma'asyu. Wong kuwi sok matine tergantung kebiasaane nalika urip. Nek uripe kok kulino apik ya mati apik, nek uripe kulino elek matine ya elek. Mulane kula sampean ki nek kudu nglakoni elek kae dikon nangen-nangen. Jangan-jangan aku pas nglakoni elek ndang mati. Ngono lho. Ben ra sida. Kula sampean ki nek kudu maksiat, ya suatu ketika ya muncul kepinginan nakal ngono kuwi jenenge wong duwe nafsu. Pemane nafsu sing ammaratum bisu. Rumangsa nek wis kiai terus ora tahu pengen elek ngono. Aku lho niku lek tepak ngaji ten luar negeri, pas undangan ning gone Hong Kong, ning gone Taiwan, ning gone ngarit. Kok iso no Hong Kong no Taiwan ngopo jere? Ayo mela aku ngarit rono. Jantenan kok. Lah ngoten niku kan yo ora mek ngaji tok to Bu yo jalan-jalan kok. Gelek waya musim panas kayak jalan-jalan kayak petuk wong wedok-wedok kono ki pakaiane Masya Allah. Sakmene lho cekak-cekak ki mulus-mulus. Ora kaya wong kene burek-burek ngono kuwi. Lah ya mangkane kuwi putih nang mulus. Ngono kuwi rumangsamu terus ora pengen ngingeti ngono. Ya bingung kok. Ya Allah, iki musibah apa barokah? Di sawangki kok dosa. Ora disawangki kok ya. Lah aku kongkon merem terus kaya nubruk-nubruk mlakuku. Wong sandalan-dalan ngono kuwi Bu. Lah pengen ora ketok gaya kudu merem. Lah aku melaku karo merem ngono. Lah terus piye solusine? Ya melek, ya merem, ya melek, ya merem. Ya akhirnya melek merem kuwi. Padha wae lah kula sampe iki nek kudu elek ngono kuwi dikongkon nangen-nangen. Engko pas nglakoni elek ndang mati. Supaya ora sida mati. Ngono lho. Supaya ora sida elek kok. Supaya ra sida dosa. Ngono. Niki Kanjeng Nabi lek wanti-wanti faksiru min dzikri hadzimil ladzat. Perbanyaklah kalian ingat-ingat perkara yang mutus macam-macam kelezatan, keenaan. Apa itu kematian? Wong niku nek kathah eling mati ora sida nakal. Arep nakal ya ora sida. Mbok pengen mendem kae lho. Botol minuman keras wis coket tutupe kae. Ciu. Nah, mulane diarani ciu. Kuwi nek dicukit kaya ciu ngono kowe. Sapa ngomong kulino kowe? Kowe iso ngomong pengalaman kae. Lho ki ora kudu minuman keras, minuman bersoda lho. Dicukit tutupe kaya ciu ngono. Apa maneh sing beralkohol. Mulane disebut ciu ya perkara ngono kuwi. Niki arep nglogok, aku iki engko pas nang mati. Ra sida. Wonge umpama eling mati ora ngarah nakal, ora ngira nakal. Ngopo kok nyolong? Ra eling mati. Lane ra enek copet nyaut tas karo maca innalillahi wa inna ilaihi raji'un ora ana. Umpama eling mati ora bakal zina. Lho kok nganti tumindak zina bablas kae ra eling mati. Jal. Mbok sing wedok wis lumah-lumah jebablah kae. Sing lanang iki gari metingkring. Terus mikir, iki aku engko pas metingkring nang mati.
mendah lah terkenal langsung nunggone medsos sih seorang warga desa Sukoponco mati metingkring. Kon eling mati. Loh. Terus nomor loro ngulinake apik supaya matine apik. Wong niku kari kulinane kok. Wong niku nek sing dikulinake apik ya dadi wong apik, nek sing dikulinake elek ya dadi wong. Mergo apik elek kuwi janjane padha angele. Lha ana sing iso kuwi mergo kulino. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik sebab kulino. Elek kuwi ya angel. Ana wong kok iso elek sebab kulino. Pancen wong niku kantun kulinane. Wong niku nek kulino zikir, teko lesane niku ya gampang medal zikire. Mergo kulino zikir, wahing sak wahing ya metu zikire. Alhamdulillah. Nek ra kulino ya ora iso. Wahinge kosong. Ora ana zikire malah didawak-dawakke. Ora ana alhamdulillah. Kadang malah aneh kok wahinge wajik mentang-mentang wong Magelang iki wahinge iso wajik bakso tahu. Nah iki berarti kulinane departemen perbadokan. Wong niku nek kulino zikir melaku nang kesandung jedet ya metu zikire innalillahi astagfirullah ya Allah masya Allah ngono. Lha nek ra kulino ora iso ngono kuwi mlaku kesandung jedet ya cangkeme dadi kebun binatang. Wong kewan sikil papat metu kabeh. Lho ana sing langsung praktek kuwi. Wong lho kantun kulinane kok. Bu. Wong niku nek kulino zikir saestu, sakit niku nggih. Nggih zikir. Lah nek ra kulino ya ora iso. Wong nang kulino zikir. Sakit niku nggih kemulan, gruguh. Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Ngombe kok semene akeh ya Allah iki tak ombe kabeh anyang-anyangen tenan aku ya Allah Allah ya Allah astagfirullah ya Allah ya Allah subhanallah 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 subhanallah. Kulino ora kulino ya ora ana zikire mung gerugo tok kaya wedhus kuyuwan ngono. Engkon zikir ya ora iso nyebut to nyebut ngono tambah banter tapuki lambe ngene nyebut lagi iso but ini mergo ora kulino. Lho sampean ki nek kulino zikir kaget sak kaget metu zikir. Nek ra kulino nggih mboten saged. Ngono. Wangel kon zikir, tapi nek kulino nggih gampang ngono zikir. Dar. Nah, kuwi aku pengen ngerti sampean ki berarti ora kulino zikir. Nek sampean kok kulino zikir tak kageti mesti astagfirullah ya Allah ngono. Lha iki mau kok ha? Iki merawaske lho ki. Mati wi kaget, sok matimu ya ora kok Allah ya ngono. Apa wangsuli? Genah men kowe. Kowe rak persiapan kowe. Genah ancang-ancang. Wong kematian ora enek ancang-ancang. Lho nggih wong niku nek kulino zikir mangan nyekeli sendok nang ceblok tiba klunting ngono. Ya Allah.
Lah kok lunyu tibake sendoke ya Allah. Mbok dikei blonjo dikei dhuwit karo bojone kok sithik niku ya Allah Pak semene iki nang oleh apa to ya Allah. Pelit tok mbok terus-terus keto Pak ya Allah. Kulino kok putune teko kae ya Allah putuku wis semene gedene iki bocah kok ayune ngene ya Allah. Loh iki engko sok wayah ajalnya datang, ketika kematiannya tiba lo kaget lo, roh ditarik nyawa dicabut niku ya kaget. Begitu nyawa ditarik sret Allah oh Lah iki jenenge mati menyebut nama Allah. Apa janjine Allah? Wau lho sing kula aturaken ten ngajeng ana jali suman zakarani. Aku siap mendampingi orang yang berzikir menyebut namaku. Disambut Gusti Allah. Sambutan sangat indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tentram, he wong apik, wong Bojonegoro sing apik he. Ya wis Sukapanca ya. He wong Sukapanca sing elek. Iya wong Sukapanca sing apik he. Kene-kene mara nyang pangeranmu, ya aku iki pangeranmu. Ngono jare Gusti Allah. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Radiyatan mardiyah. Radiyatan niku ridho, mardiyatan niku diridhoi. Radiyatan niku seneng, mardiyah ku disenengi. Gusti Allah sing disowani seneng, wonge sing sowan yang Allah ya seneng. Seneng petuk seneng. Ndahne. Lho. Lah seneng petuk seneng kok. Terus fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku. Ngumpulo kae karo para nabi, para rasul, para wali kae. Wadkhuli jannati. Masuklah kamu ke dalam surgaku. Silakan masuk ke surga. Lho Bu dilebokke swarga. Ora mlebu dhewe ning dilebokke, Pak. Penak endi to mlebu dhewe karo dilebokke kuwi? Kok iso lali le. Mlebu dhewe karo dilebokke kuwi penak endi? Ya penak dilebokke. Dilebokke iki terhormat. Nek mlebu dhewe ora terhormat. Kaya ana acara ngene iki wong teko kok dilebokke. Terhormat, mesti dikawal. Dilebokke kok. Dadi yo dintenteni, dintinti, dikawal, gelekke nggon sing kepenak. Lho, lah nek mlebu dhewe yo kluyur terus ndoprok ngono ae. Wis ora kopen wis ndongsong ngono kuwi. Mlebu dhewe kok. Mula penak dilebokke. Wong dilebokke iki urung mlebu wae wis dibukake. Dalane kok napane. Lah nek mlebu dhewe kan ora dibukake meksa-meksa. Sampeyan namun ning omahe wong iki nek sampeyan dilebokke, oh terhormat. Sampeyan urung mlebu lawange wis dibukake. Monggo pinarak, monggo mlebet, monggo silakan masuk. Ngono. Lah nek mlebu dhewe, lawang tutupan. Ya di akeh di maling kuwi jenenge. Ngono lho, penak dilebokke. Wong dilebokke iki sing dileboni ya mesti seneng. Wek pikiranmu aja aneh-aneh kae. Lah nek mlebu dhewe iki sing dileboni urung karuan seneng. Lho.
namun ning omahe wong nek dilebokke monggo-monggo lha tuan rumah sing dileboni iki ya senenge ra karuan suguhi sembarang-barang lha nek mlebu dhewe kluyur ora direken diomongi kok penak dilebokke timbang mlebu dhewe nah sepurane aja nesu aku ngomong wong Sukapanca iki ketoke esuk ning akhirat lamun kok sida mlebu swarga menawa sida kuwi ketoke kok mlebu dhewe ora dilebokke mlebu dhewe sapa ngomong sing penting klebu kuwi kuwi piye kok sing penting mlebu ya ora terhormat lah saiki nek wong ra kulino zikir ya ora iso wong mangan nyekeli sendok kok tiba klunting ngono kuwi ora kok ya Allah ya ora bisa nesu kok sendok apa ngene iki dicekeli kok tiba sendok apa nyalahke sendok duwe pemean kelambi kae wis meh garing lali ora dientas udan grutuk udan ora kondo-kondo lho iso nyalahke udan kok putune teko ngono ku ya dikai dhuwit bojone kok ngene iki oleh apa ngene iki sok wayah nyawane dijaput tek ya lha nek ngono tenan sapa sing nyambut nek ora mak lampir wong dianggep jamaah mulane ayo urip iki nek pengen suwe omahmu ngendi to engko tak ampiri tak ceritani dhewe wae piye tekan subuh tak ceritani dhewe kok Astagfirullahaladzim ya engko dhisik wis saiki tak terus gesek sithik engkas dadi ayo urip iki kulinake apik wong apik niku angel iso sebab kulino elek kuwi ya angel lho kok iso elek sebab kulino ngapunten misuh niku angel apa gampang nah, sing gampang iki mesti kulino kuwi angel nek ora kulino wong dikon misuh ya ora iso kok cara dipaksa diancam ngono ya muni tapi tajwide salah makhrote ora pas lagune barang ora penak sing dipisui sampai ngguyu ya awakmu ki dipisui kok ngguyu lha piye wong lagune iki lucu ngono le misuh tapi nek kulino ya fasih ya gak iso aku kon nirokke ya ora iso wong ora kulino aku ora iso ora kulino nek kulino ki mbok wis nganti perot ya sik iso misuh padahal wis ora cetha lho le misuh ngono iso ngono Bu ngomeli bojo niku gampang napa angel kulino kok nek ora kulino ya ora iso ya sik aku ora takon sampeyan biyen maksudnya biyen nalika sik gadah nah nggih gampang nek wong kulino nek ora kulino ya ora iso lah sakniki apik niku ya angel ana wong kok iso mergo kulino ngoten no cobi aku takon iso rutin istiqomah tahajud qiyamul lail angger bengi saben dalu mesti tahajud ngoten niku gampang napa angel mergo sampean ra kulino lho nyatane mbah yai bunyai sing do ahli ibadah saged nyatane saben bengi ya mesti tahajud saben dalu mesti qiyamul lail mergo kulino mbok sayah kaya ngopo kapan wis wayahe mesti tangi kapan jame mesti tangi ora perlu masang alarm orang nganggo alarm misalnya kulinane tangi kok jam 2:30 ngoten niku saben 2:30 nih otomatis
ora usah digugah ki mesti tangi wong nek wis kulino walaupun sayah kaya ngopo setengah telu ya tangi begitu tangi ya wudu pakaian rapi beber sajadah wis Allahu Akbar salat entul-entul jadi tuli-guli gendut-gendut gobek-gobek cerekal maneh ya entul-entul jadi tuli-guli gendut-gendut gobek-gobek cerekal tangi maneh ya entul-entul jadi tuli-guli gendut-gendut gobek-gobek cerekal neh entul-entul jadi tuli-guli gendut-gendut gobek-gobek apa ora kesel ya ora wis kulino malah jadi kenikmatan tersendiri mergo seneng wong niku nek seneng najan suwe mboten kesel malah krasa nikmat mergo seneng suwe niku mboten kesel nikmat soalnya lho wong niku nek ngerasa nikmat ngerasa penak pengene sedelok napa suwe sing banter to lek jawab wong niku nek krasa penak nikmat pengene sedelok napa suwe ibu-ibu sampean lek pas kenaan ngoten nika pengene sedelok napa suwe kok iso penaken napa sampean pas dipijeti kae le pas dipijeti nang krasa penak lak moh wis mergo ngrasa nikmat ngono lho iki sekedhap melih wulan Ramadan wis rampung iki piye karepe lho kok iso ning kayu lapis 2 jam setengah aku dituntut lho piye karepe ya orang ya wis guys sing bengok-bengok ngadeg tak kei sarung nang kono wis ha kono ha iki gek ndang ayo kei mik kowe engko nek ora dikeki ora mingkem kuwi saya ayo mas cik ayo paringi mik paringi mik ayo kuwi mangke Bu mangke niki monggo sik alah Masya Allah ndredeg aku Mbah ndredeg kok ngono modele Mbah ajeng imbet mboten Mbah astagfirullah Masya Allah Bu dongaaken nggih mugi-mugi kula kuat iki kula biasane biasa Mbah kula sampun jinak Mbah estu asmane sinten namine sinten nami asli napa nami pangkalan la haula wala quwata illa billah lho niki benten Mbah nama hutan Mbah estu to Mbah lah nggih namine sinten nami kula Mbak Nana tapi nek teng mergi enten namine piyambak nek ten mergi sinten namine Mbak Kenes bakso Mbak Kenes saged pesen Mbah mangke dibetoke Bojonegoro Mbak asline Mbak Nana tapi lek ten mergi namine Kenes nggih ya cocok wong lambene kaya ngono Mbah nderek jenengan kok aduh ya Allah ndredeg tenan ya Allah ya Karim Masya Allah barokah selawat jenengan Mbah lek sampean iki berarti saiki baksone tutup nggih to dalu Mbah nek jenengan dumugi tengen kula monggo Pak tasih tak damelke tak bikake Mbah bakso kula super eco jaminan istimewa estu Mbah ya Allah lindungilah aku amin dari godaan setan yang terkutuk Masya Allah kula gendoli sarunge Mbah sadiane ten pundi sadiane kula wonten wilayah Mertoyudan dateng Mertoyudan nggih teng MPP teng dinas dateng peken sekolah-sekolah kali kampung-kampung lho berarti keliling nggih mbeto gerobak motoran iki lho Mbah oh mbeto gerobak motoran niki nggih niki kathah kok Mbah fan-fane teng mriko-mriko estu percaya wong lambemu ngono percaya aku percaya pol dadi wilayah Mertoyudan sak kecamatan iki keliling nggih mboten sak kecamatan Mbah kados teng SMA Kota Mungkit kantor MPP Mal Pelayanan Publik Dinsos BPNT terus teng kampung-kampung Donorojo Ndiangan sampai SMP sini kula niku wau pikantuk pesenan kula selawati terus aku kok bengi celuke banja estu Mbah masyaallah umpama kerek karo nggon kono tak kono nggonku bendina estu kula purun Mbah ning biaya nderek jenengan nggo hiburane cah-cah alah masyaallah kula purun Mbah maksudnya baksone iku kersane dipangan karo bocah-bocah ning ora dikeki dhuwit lho
Lho, mboten napa-napa, sementing dugi mriko to, Bah. Kula purun, Bah. Ken napa mawon purun. Sampeyan mriki kalih sinten? Kula kalih adik. Bojone? Bah, kula tilar teng griya. Mangke ndak mboten saged ngeten iki, Bah. Lho kok iso ditinggal ki le? Mangke ndak konangan. Lah iki wonge ningali live kok wonge. He, Mas ki lho Mas bojomu ki lho Mas ngene iki modele Mas. Lek nang jaba Mas. Kula spek kalem, Bah, estunipun kalem. Kula niku kalem. Astagfirullahaladzim. Baksone apa arane baksone? Bakso Mbak Kenis. Oh, bakso Mbak. Enten macem-macem, enten keju, jamur, daging, monggo Bah, dipromosike nggih angsal kados sarung mangga ben saged. Lho bakso kok jamuren niki terus piye dadine? Bah, ampun ngoten. Lah nggih lha wau jenengan sanjang wonten jamure. Nggih. Kula pilih kok Bah jamur sing eco. Putrane pinten? Kula kalih Bah nyuwun pangestu doanipun ben benjang budal SD purun ken mondok nggih Bah. Amin. Saniki kelas pinten? Niki nembe kelas gangsal. Oh ya wis kedap melih dipondokne. Amin. Nyuwun napa pangestu nggih Bah. Kakung napa putri? Jaler sedaya. Bapak mboten pinter Bah, kula kan trimo manut. Sing kados mau jenengan niku lho sanjang ken manut mawon. Masyaallah. Ya insyaallah putrane soleh-soleh. Amin. Sing jelas ora kaya ibuke. Ya Allah. Makane kula wedi Bah nek. Tapi mboten perjuangane jenengan sing kaya ngoten niku lho. Amin. Niku sawangane njabani ngono, sampean ora ngerti jerone tambah parah dadi. Ya Allah, Bah, kula ampun amin iki lho, Bah. Bah, kula ajeng diken napa niki, Bah? Sak arep, Jur, arep ngopo? Mboten. Selawatan, nyanyi. Nyanyi napa, Bah? Terserah. Biasane piye? Bahasa. Lek nawake bakso piye lek nawake? Ngeten iki lho, Bah. Piye. Ngapunten nggih, mboten sambeton iki mong swantene seru. Heeh, piye. Ngoten niku lho, Bah. Nek beton iki mangke ndak jebol dokane Pak Pandu kula. Berarti ngono. Nggih, pun kula niku kaya memedi pokok men Bah. Ana bocah turu ya jrengkal ngoten niku. Enten bapak-bapak gek tanggo nggih teko copot ngoten niku. Masyaallah. Estu Bah, ke tahun 2010. Ya Allah, Nana, Masya Allah. Mulai 2010 nggih. Nggih, kula nderek tiang 8 tahun tapi alhamdulillah karena pandemi niko barokah pandemi kula saged kiambak. Alhamdulillah mugi-mugi barokah. Amin, Bah. Pokoke ben enjing budal bangun pagi ajeng dalu pokoke ndereke abanja ngoten mawon. Niki adike kula niku ngasih, "Ayo Mbak ngaji, ayo mangkat barasar." Ya Allah, Masya Allah. Tak dedeki, Bah. Nomor loro tak dongake muga-muga bojone kuat. Lah, Bah, yo dikiwat-kiwati to, Bah. Nek bojone ora kuat terus piye? Kaya ngono kuwi. Nggih tak jolke. Kudu kuat tok, Bah. Wong kula wis prok-prokan kok. Masya Allah, Nana ya. Nggih dalem, Bah. Tapi asli kena nggo hiburan makhluk model ngene. Alhamdulillah. Adike sampean sing pundi? Niki adik kandung apa adik anu? Niki adik IP saking suami sepupu. Jelas, adik ipar nek adik kandung wis ora ngira ngono, paling ya setel. Kula mboten gadah, Bah. Terakhir berarti. Nggih, Ragil. Niki paling cereweteh sak griya ya, Bah. Pripun ngono? Pripun? Paling cereweteh sak griya ya. Ora trimo sak griya sak kecamatan. Aduh. Ampun to. Niku kadose wae enten Pak Dandi, Pak nganu nggih, Pak nggih. Pak Kapolsek. Nggih, Pak Kapolsek, Pak Dandi. Niki langganan nggih, Pak. Dereng mangke nek di kenteng kantor kula purun nggih, Pak. Pak Kapolsek. Maksudnya teng kantor kan sadian bakso. Anggotane kon tuku bakso Mbak Kenes. Nggih, kathah punan kok Pak langganane teng Polsek. Masyaallah ya Karim. Sedina ngentekke pira ngono. Alhamdulillah segede kesik tas ingin kiambak mungkin wis masyaallah. Cekap mawon. Wis to terus kapan tampilmu lek trimo ngobrol ngene iki? Monggo Bah, monggo. Kan dugi subuh. Ayo selawatan. Ayo, Jal wis. Mawon nggih, Bah. Gak ngenteni tahun ngarep. Selawat napa, Bu? Ayo sak kersane sampean. Jamalak mafisnin masyafi mithlu'ain. Pun, Bah. Alah terus bengoke kuwi sing tak anteni kok. Ayo. Asrafu ati widat Patri tujai azin. Ganti nyanyi saiki nyanyi. Lagu senengamu lagu apa? Aku lho napa mawon remen, Bah. Ya wis jol gendang. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Adzan wis kumandang.
wajib dawuhing pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah langsing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. Masya Allah, kula ngimpi napa no Bah, saged duet kalih Abah, Masya Allah. Ya Allah, aku ki ngimpi apa sepetok makhluk sing model kaya ngene iki. Ya Allah. Mboten maksude ki lek metu ku alam kubur ya kapan? Kok tiba-tiba penampakan ning kene. Dereng Bah, kula ajeng gandoli jenengan pokok men Bah. Pun. Iki nek gak nang ditapuk nganggo sarung ora mingkem-mingkem iki. Bah, sangu Bah, niku lho kula penyinden barang Pak Polsek, Pak Dandim, Pak Lurah nggih. Sing Anja series gak ada. Aduh, ya Allah. Anja series Bah sing enten fotone jenengan niku Iya, Bah. iya, iya. Nggih. Tak medhek kula nggih, ngapunten. Masya Allah. Nana kenes tenan. Nah, iki. Bah sangu Bah. Iki sarung sing model iki padha karo sing tak gawe iki. Oh nggih Bah, berarti tak nggih kula nggih Bah. Mboten kalih to. Damel larine mangke ben kula mondok Bah. Astagfirullahaladzim. Bah kula wau prisa iki ora mek pinter dodolan tok tiba ya pinter ngemis barang. Mau ngale nek kan ngemis dinen kemis. Oh nggih. Iki model anyar iki. Anja series yang keluaran terbaru. Insyaallah ini nanti keluarnya bulan Ramadan. Fotone jenengan pundi Bah? Iki lho. Oh nggih. Nggih Bah. Iki lho ana fotoku iki lho. Nggih Bah. Masyaallah. Batik Nusantara terbaru iki. Masya Allah. Apik motive. Jenisnya padha karo sing tak pakai iki, tapi batiknya beda. Ini keluarnya nanti bulan Ramadan ada Anja series. Keren iki. Loh, dipakai cowok bisa, dipakai cewek bisa. Nggih, mboten kalih, Bah. Tetep. Kowe tak kapok lambemu kok. Nah, sik. Mbok menawi. Wis to promosi kata-kata sik. Ayo. Pripun, Bah? Sareng mangga ya. Sareng mangga. Pripun, Bah? Boten. Lha kowe iki pinter leh nawake. Nggih. Kowe mau. Ayo. Nggih. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Dipakai anak jadi 2. Bah, niku wau lho, Bah. Wis mbok nambuh. Nggih to, Bah. Pun kalih mawon mboten napa-napa, Bah. Ya wis kalih. Pak Polsek, Pak Dandim, Pak Lurah, niki kula tasih teng mriki nggih. Mboten napa-napa mangke bibarokatin ngono ta. Dan iki nek gak ditapuk nganggo dhuwit ora mingkem dan. Mau ngalih kan ngoten, Bah. Pak Lurah, Masya Allah Pak Lurah. Pak Kapolsek maringi ora Pak Kapolsek kene. Ayo ditang-utangke sik jare ra apa-apa, Bah. Ngapunten Pak Kapolsek iki pas apesen jenengan niki Pak Kapolsek. Pak Polsek ngapunten nggih. Ngenjang ampun dijegate ngajengan nggih, Pak. Kula tertib. Masyaallah, masyaallah. Saya matur suwun sik nggone Pak Kades diurut. Pak Lurah, Pak. Ya, matur suwun. Nggih, kagem Bapak Lurah Sukoponco, matur suwun sanget. Mugi-mugi pinaringan yuswa ingkang berkah barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek sarang hiu, jangan lupakan aku. Aku selalu stay di depan kantormu ya, Pak. Sehat selalu ya, Pak. Pak Kapolsek sarang hiu, jangan lupakan aku. Nanti aku undang ke kantormu ya, Pak. Sarang hiu. Kula jamahe Pak Dani, Pak. Oh, malah jamahe Pak Dani. Pak Doni. Oh, Pak Doni niku Babin Kamtipmas. Leres. Kula besti kula besti. Iya ngandel. Wis Babin Kamtipmas wis kenek, saiki komandane apa mbok emplok pisan. Mboten. Ning kan dereng nyukani to niku. Wes iki lho. Oh, sampun Masya Allah. Iki konggone Pak Kapolsek. Oh, Pak Dande ganti sitoke Pak Wijiyanto. Pak Wijiyanto, ajeng imbet mboten, Pak? Wes diparingi iki lho. Oh nggih, Pak Wiji matur suwun sanget nggih, berkah barokah selalu. Naik pangkat nggih, Pak nggih, namung amtus supe kalih kula. Ingat yang dulu-dulu ya, Pak. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Jan iki, jan tenan. Ini ngalang-ngalahi sundel bolong iki. Oh, apa sing kata? Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Bah, mohon mboten sadetang teko pok ngoten lho, Bah.
Alhamdulillah. Ibet mboten, Bah? Lho sampean mau kalau ngomong loro to? Mbot Lho wau. mboten niku Sarung lho. mangga, sarungnya dipakai, anaknya 2. 2 digit, Bah. 2 digit, Bah. Lah itu berapa digit itu? Nih 1. 1. Kok enek? Enten. 200 kok. Alah to, Tak Bah. tambah wis. Mbok sing nganu alit-alit sing gepokan iku lho, Bah. Astagfirullahaladzim. Damel Ya, nganu aku lek kula, nurut, Bah. aku lek nuruti wong ngene iki ya kiamat engko akhire donyane. Mboten. Wis nak kowe iki wis oleh akeh mbok sing Nggih. diterima-terimake. Kula nrimo sanget niki, Bah. Makane awak kula seger meger-meger. Ya Allah ya Karim, ya Allah. Abah matur suwun sanget. Nggih, sami-sami Mbak Berkah Nana. barokah selalu ya, Nah, Abah. salam Sehat. salam ke Mas yang ditinggal di rumah. Iya, pripun Bah salami? Ya yes, pokoknya Mas jarene Abah sampean dikongkon sabar duwe ingon-ingon aku. Nggih, nggih Kok kon insyaallah. duwe ingon-ingon aku iki kon sing sabar. Sabar banget, Bah. Alhamdulillah. Bojomu ra sabar ya wis minggat ke dian nah. Matur suwun sangat nggih. Matur Bah. suwun nggih sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan, tepuk tangan. Yo kenese donya akhirat iki. Kok eneng ya makhluk model kaya ngono kuwi. Ya Allah. Lah iki tok waktune setengah jam kok Nana iki, Mang. Ya Allah. Ayo anak-anak sekarang anak-anak dulu. Anak-anak. Yang anak-anak sik. Kae sing ijo kae. Kene nak kene. Kene. Nek gantian. Ya Allah. Aku ora kuat aku ngadepi makhluk sing kaya gek mengkae. Ndi? Rene nak. Kene. Ayo salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat to cah lanang kok. Sing cah wedok kaya gek mengkae kok mosok cah lanang kok. Assalamualaikum semangat. Namine sinten? Muhammad Azizan Asfa. Panggilane? Asfa. Sing ngengken munggah sinten? Bapak Lho Ibu ya. Bapak Ibu dikon napa nak karo bapake? Kiro. Kon kira Nggih. saged sampean. Sakit. Nate nderek lomba. Nggih. Ten pundi nek lomba? Ting kecamatan. Juara berapa? 1. Bener. Bener. Aku kok gak patek yakin toh. Mosok iso juara 1 tenan. Iya. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4 SD. Mangke pengen mondok mboten? Nggih. Tenan? Nggih. Cita-citane apa? Kori internasional. Tepuk tangan, tepuk tangan. Bener iki. Ngono lho cita-cita ki Kori internasional, jangan bercita-cita pengen dadi kaya Mbak Kenes. Top iki cita-citane Kori internasional. Panggilannya siapa? Asfa. Asfa. Sekolahnya baru kelas 4 ya nak ya? Top. Selain lomba Kori pernah ikut lomba apa lagi Asfa? Azan. Adzan. Tingkat Kecamatan. dapat juara berapa? 3. Oh, adanya juara 3, Korinya juara 1. Terus lomba apa lagi? Pesta siaga. Oh, pesta siaga pramuka. Dapat juara. Jadi sapa ora tahu? Nek kon trimo naleni simpul lambemu ya juara aku. Kok terima ora tahu si pramuka jere. Pinter kamu Asfa. Saudaranya berapa nak? Saudara kandung kamu yang punya kakak? Berapa kakaknya? 2. Adik? Enggak. Enggak, berarti kamu anak terakhir. Ya. Tapi pengen punya adik toh? Pengennya punya adik cowok apa cewek? Cowok. Ngomong ayah ya. Kok manggil ayah apa bapak apa? Bapak. Bapak, ngomong apa bapak? Bapak, kula pengen punya adik cowok ngono. Bapak, aku kepengen adik cowok. Nah, kae wes kae. Ayo kamu duduk di sini, duduk di sini. Yang ngajari Asfa Kori siapa? Duduk sini tempatnya apa? Hah? Oh di bawah aja, masya Allah anak pinter. Yang ngajari Kori siapa nak? Pak Tafdil. Ya lungguh silo kok metungkruk. Yang ngajari Kori siapa? Pak Tafdil. Pak Tafdil. Kamu dapat berapa pelajaran dari Pak Tafdil? 3. 3. Ini yang mau dibaca surat apa? Surat Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ayo coba. Ayo langsung. Ayo. Biar nggak lama-lama. Ayo.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina la taqulu ra'ina wa qulu durna wa qulu durna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya terus nak. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi walal musyrikin. Top terus, ayo seneng aku. Walal musyrikina ay yunazzala alaikum min khairim min rabbikum wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dzul fadlil azim. Dah cukup. Ayo sekarang tepuk tangan dulu. Sereng aku. Top. Yang nada tinggi kamu kuat nggak nak? Yang nada tinggi? Ayo coba satu ayat saja yang nada tinggi. Langsung jawabul jawab. Oh yang tadi. Sholawat sekarang sholawat. Ben ora kaya kenes. Cenger-cenger suarane tok. Kamu suaramu bagus, sekarang kamu yang sholawatan. Ayo. Kalau Korik bisa sholawatan mesti bisa. Sholawatan Jibril. Boleh sholawat Jibril, boleh. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang refnya ayo, yang nada tinggi, ayo. Anta syamsun anta badrun anta nurul fawqa nurin. Lagi. Anta syamsun anta badrun anta nurul
anta usuduri. Nah, tepuk tangan. Ngene swara iki dimanfaatno ngene ra kaya kenes. Nah, sekarang yang adzan nak, yang adzan. Kalau adzan berdiri, ayo berdiri. Ayo berdiri. Ayo. Ayo duduk, berdiri sekarang. Ayo. Ayo adzan, niat ngadzani Mbak Kenes. Ayo adzan kamu. Ayo nak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung hayya ala sholah, ayo. Hayya ala shalah. Gak usah ngelirik ibu hadap sana. Hayya ala shalah. Insyaallah, stop kamu suaranya. Udah, mondok. Cita-citanya apa cita-citanya? Kori internasional. Kori internasional. Bisa kamu nanti pokoknya belajar terus ya nak ya. Nah, saya minta doa ke Pak Lurah bersama Pak Kapolsek. Maksudnya minta doa. Pokoknya minta doa aja, salim. Maksudnya nanti dikasih duit ya rezekimu. Kalau nggak dikasih nggak apa-apa, Abah tanggung jawab. Nah, diurut dari sini dulu. Ini. Ini berangkat. Urut kabeh ini. Ayo. Masya Allah. Nah, ini gak nggowo kuwi. Ini ayo. Ben Pak Lurah utang Kapolsek. Yang penting nyaur. Ya Allah. Oh, Van. Siapa panggilannya siapa tadi? Asfa. Ini. Tanganmu kok putih-putihku kenapa? Hah? Kok iso dolanan tip ek iki lho. Nih. Cair toh? Cair enggak? Iya. Terima kasih dulu sama bapak itu. Matur suwun riyen kali bapake. Matur suwun. Mosok ngono tok. Matur suwun Pak, mugi-mugi piye ngono didongake, Pak. Matur suwun Pak, mugi-mugi ganjarane lancar. Amin, wis. Penting ganjaran lancar ya. Ora dhuwit tok sing lancar ki. Ganjaran lancar sampai kematiane lancar. Penting kuwi husnul khotimah. Wis ki ora ngekeki rasa matur suwun. Ganti sing iki matur suwun ki sing maringi kuwi. Lho ora maringi kok matur suwun. Matur suwun Pak Wijiyanto. Matur suwun Pak Wijiyanto. Dongane mugi-mugi. Mugi-mugi rezekine lancar. Ganti ki rezeki nek kae ganjaran. Ganti matur suwun Pak Kapolsek. Matur suwun Pak Kapolsek. Dongane mugi-mugi munggah pangkat. Mugi-mugi munggah pangkat. Terus apa nih? Ayo wes sak lembar kok dongane akeh-akeh. Lha kuwi penting kuwi 100.000 iso munggah pangkate kok. Iki Pak Lurah dereng ya, matur suwun Pak Lurah. Matur suwun Pak Lurah. Dongane mugi-mugi apa ayo. Mugi-mugi sehat lan waras. Sehat lan waras. Wes top kuwi Pak Lurah. Bondo utangan oleh donga sehat lan waras kok. Enggak wis mentok kuwi. Sehat njaba waras njero Pak Lurah. Wis to pokoke njaba njero top jenengan. Mugi-mugi sehat lan waras. Padahal bondone utangan deh. Wong utang Pak Kapolsek aku ngerti. Ngono soleh donga sehat lan waras. Wis top iki. Ngene Fa tak paringi sarung Fa. Lho kan nek wis wong-wong kuwi aku berarti ora usah to Fa. Ya Allah, cah pinter iki. Ayo iki kata-katane sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apa aja? Terus sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya apa aja? Terus? Sarung mangga luar biasa. Nah, kayak kamu yang luar biasa. Ngono bener ora kaya kenes. Kalau dipakai langsung punya anak 2 gitu.
Oh, nambah Matur suwun Abah. nggih sami-sami oleh piro kuwi sampean ki oleh piro kuwi ngene tak tak hitungno 1 2 3 4 5 lho ya Allah 500 iki tandur seminggu iki oh 500 ki Fa kamu dapat duit kan yang nyuruh kan Abah toh ini gak disuruh Abah masa mereka ngasih duit ke kamu enggak toh masa Abah gak diopahi kan ini sarungnya ini tak tambahi Fa tapi kamu nyanyi dulu bisa nyanyi enggak? Kalau nyanyi enggak bisa? Enggak. Ya wis. Kalah mosok karo kenes kayak nyanyi mau kenes mau tak kayak piro ya ya wis padha 300 Fa Matur suwun Abah. nggih lho wis insyaallah cah kok pintere semangat ya nak ya nanti mondok nak ya Nggih. semangat dong seneng aku dapat bocah ini wis pinter nak nggih wis nggih matur suwun tepuk tangan sekali lagi iki jame wayahe aku geser nunggone Temanggung matur suwun sedaya nyuwun pangapunten mugi-mugi maslahah manfaah lan barokah Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم Bapak Kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh lan bini sepuh ingkang winantu ing pahormatan ingkang kita taklimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni pendonga pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pandan Ramil, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, sedaya tamu undangan ingkang minulya, sahibatul hajah Bu Sunah saha keluarga agung ingkang sinubagya dibantu panitia ugi keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah ingkang sanget kula sayangi, kula hormati rahimakumullah. Monggo kanthi ikhlas kita maos suratul Fatihah kita hadiahake kangge almarhum Bapak Slamet Riyadi ugi sedaya sesepuh saking keluarga mriki ingkang sampun wonten ing alam barzakh sekaligus niat ndongaake ahli keluarga kula panjenengan sami ingkang sampun wonten alam kubur muga-muga amal-amal ketaatan, amal kesaenan, amal ibadahipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Mugi-mugi dipun tebihake saking fitnah lan azab kubur, dipun bebasake saking siksa neraka, dipun golongake dados amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik lan sedaya jamaah, kula niku paling susah yen diundang ceramah, disuwun ngaji ten acara haul kados dalu menika, acara peringatan kematian. Kula nek diundang ceramah, diken ngaji ten acara syukuran haji ngoten biasa, soalnya kula pun gadah pengalaman haji. Nggih. Dadi kula saged cerita pun nate nglampahi haji, nek diundang ken ceramah nggih saged nyeritake. Kula diundang ceramah, dikengken ngaji ten acara haflah akhiri sana ten
sekolahan-sekolahan dan lembaga-lembaga pendidikan kula nggih nate sekolah, kula nggih nate mulang ten sekolahan sampai saat niki sik mulang lare-lare. Dadi enten pengalaman kula saged cerita diundang ceramah diken ngaji ten acara walimatul khitan nggih, alhamdulillah kula sampun sunat nggih, senajan trauma mboten wantun baleni melih ning gadah pengalaman mula kula saged nyeritake. Kula diundang ceramah diken ngaji ten acara walimatul nikah, walimatul arus, kula nggih sampun nikah, kula gadah pengalaman rumah tangga berkeluarga. Jadi kula saged cerita ning yen diundang ceramah diken ngaji ten acara haul ngeten iki kula susah, soalnya kula dereng nate pejah. Apa maneh sing kula debi niku wonge pinter-pinter. Kados masyarakat Sukoponco Bondowoso mriki rak terkenal pinter-pinter tiange. Maksudnya pinter bantah. Mangke umpama kula ceritani mati kuwi ngene. Matine yen husnul khotimah ngene, yen suul khotimah ngene. Ku ning alam kubur ku ngene-ngene terus no akhirat prosese ngene. Jare wong Sukoponco, alah kaya tahu wae. Sing jelas kesanipun Gusti Allah. Lah niku modale sing paling pokok nggih iman. Nah, termasuk wau kula kepireng sing sambutan Pak Kades wau. Kedap melih badhe mlebet wulan suci Ramadan. Niku sing diundang Gusti Allah nderek aktivitas kegiatan Ramadan niku nggih namung tiang-tiang sing beriman. Mula ayate ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niku sing diundang namung tiang-tiang sing iman. Mboten sedaya tiyang Islam, mboten ayate mboten he wong-wong Islam, mboten ngoten. Ayate nggih mboten ya ayyuhan nasu, he kabeh menungso, mboten. Namung tiang-tiang sing iman. Mergo pancen iman itu pondasi utama kehidupan. Urip iki umpama bangunan, iman niku pondasine. Lah bangunan niku dadose pripun? Gumantung pondasine. Bagaimana jadinya bangunan sangat ditentukan oleh kualitas pondasinya. Uripe masyarakat Sukoponco Bondowoso kene iki dadine piye? Nggih tergantung kualitas imane. Kados bangunan niku Bapak Ibu. Dadine bangunan piye tergantung pondasine. Yen pondasine kuat, bangunannya hebat. Tapi kalau pondasinya lemah, bangunannya mudah goyah. Kalau pondasinya rapuh, bangunannya gampang runtuh. Lho, nggathuk-nggathuk kene iki ora gampang lho, angel. Lho, uripe menungso niku piye gumantung imane. Yen imane kuat, uripe hebat. Yen imane lemah, uripe goyah. Yen imane rapuh, uripe runtuh. Yen imane kropos, uripe gembos. Yen imane gembuk, uripe ambruk. Yen imane mereng, uripe nggoling. Yen imane jungkir, uripe kentir. Yo, nggathuk-nggathuk ngene iki angel ora gampang. Mula yo angel mikire. Sehingga orang hebat itu orang yang imannya kuat. Jadi orang kalau imannya kuat itu dia hebat dunia akhirat. Karena dia bisa mengolah
dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Hidup bukan asal hidup. Hidup bukan sekedar hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena mati kawit biyen kula ngertos terkenal ayu-ayu neng rada oon. Pangapunten boten kula leh matur ngoten niku kula pengen akrab karo panjenengan. Wani mau niku tandane kan pengen akrab ngono. Makanya kamu jangan sakit hati. Aku kalau ngomong kayak gitu ke kamu tuh karena aku sayang sama kamu. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Sopo mau nih kender-kender nih? Dibilangin kok. Jadi orang yang imannya kuat, hidupnya paling hebat dunia akhirat. Karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Kan hidup di dunia ini hanya sesaat. Jarene wong tua-tua nika urip yang donya kuwi meng kaya wong mampir ngombe. Mampir kuwi wis ora ning omahe dhewe. Gek perlune mung ngarep ngombe. Sediluk banget. Hidup di dunia ini sekejap. Cobi to jenengan penggalih. Wulan Ramadan tahun ngajeng niku lho nembe. Kok tahun ngajeng. Wulan Ramadan tahun kepengker niku lho nembe kapan? Niki wis meh Ramadan meleh. Nggih mboten? Ternyata urip nang donya kuwi sedelok banget. Kula niki wau nembe ngraoske, ya Allah. Niki wis meh Ramadan meneh. Nembe kapan to Ramadan nika? Lho kok wis moro-moro arep Ramadan meneh. Lho, sampean rewangi mlebu metu omah. Sampean rewangi tandang gawe, roh-roh putune wis 3. Cepet banget ternyata. Hidup di dunia ini gak lama. Benar sekali kalau dikatakan hidupmu di dunia ini hanya di antara 2 azan saja. Azan saat kau dilahirkan dan azan saat kau dikuburkan. Uripe kula sampean ning donya iki mung antarane azan loro. Azan nalika dilairke, azan nalika dikuburke. Lahir diazani, dikubur ya di cara mriki lak ngangge diazani Pak nggih. Nah, ngoten kadang ana sing ngilokne. Ngopo kae? Mayit kok ora arep salat kok diazani. Lho rumangsane azan iki mung kanggo salat tok ngono apa? Mboten. Wong arep lunga adoh kae dikongkon azani ya. Arep budal haji, arep budal umroh. Bahkan pokoknya lunga adoh ora kudu haji umroh. Lungane mboten maksiat. Pun ngazani supaya diparingi selamat. Bayi lahir diazani. Masa kuwi bayine arep salat. Kae ana angin ribut kae lesus kae kon azan. Nyatane diazani yo lerep kok. Kobongan api berkobar-kobar kebakaran kae kon ngazani gek nang mati genine. Ning ya ana sing guyangi banyu barang. Kon nang azan kabeh ora ana sing guyangi. Ana wong kerasukan jin kae kon ngazani. Kujine panasen metu. Ana wong kesetanan ngamuk-ngamuk kuwi ya dikon ngazani ben ngadem. Mula bapak-bapak bojomu kok ranti dhuwit blonjone entek terus nesu-nesu ngamuk-ngamuk kae. Weh nek dicandak sirahe cek diazani.
Oh, kadang wong wadon kan kadung ranti duit arep blonjo ora nyekel duit nesu-nesu ngono kae. Wong lanang yang nggo sakarepe dhewe. Ora tau dikeki duit kok nek kene ora masak nesu-nesu rumangsane dadi wong wedok ono ora angel ngono apa piye. Ge saiki sembarang-barang larang, coba aku leh nguwet-wet duweke tak irit-irit. Duit semono kanggo sewulan. Coba sampeyan sing blonjo kono nggone pasar duit semen iki kanggo apa? Aku kurang ngalah piye karo sampeyan, aku nek ndek pendapat apa-apa sampeyan ora tau manut, tapi lek omongane sampeyan aku kudu nurut. Lho. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi. Ngono ku sing lanang ora perlu melu nesu. Aku dadi bojomu ya mergo aku edan. Lah nek aku ora edan ya ora ngrabi awakmu. Anane aku dadi bojomu mergo aku edan. Nah, wong wedok sing gelem dirabi wong lanang edan berarti wong wedok ya wis padha edane. Hidup di dunia yang hanya sekejap, hanya sesaat, ini dioptimalkan, dimaksimalkan, memperbanyak ibadah, mengumpulkan ketaatan dan amal-amal soleh sebanyak-banyaknya untuk persiapan dan bekal menghadapi hidup di akhirat yang abadi selamanya. Maka hidup bukan sekedar hidup, hidup bukan asal hidup. Urip ya aja syukur urip, urip ki aja mung angger urip. Lah kalau hidup asal hidup, hidup hanya sekedar hidup, urip angger urip, urip mung syukur urip, kuwi nilaine padha karo urip-uripan. Ya padha karo gegermetan, syukur urip ngono ae. Angger urip ngono ae. Ya ora ana bedane wong karo coro. Nek mung angger, ayo to nyaut sayang, nek trimo meng angger urip, ya ora ana bedane karo kewan. Maka hidup jangan asal hidup. Jangan hanya syukur hidup. Tapi hidup harus benar-benar hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Kados baiate kula jenengan dateng Gusti Allah. Saben salat kula jenengan niku baiat dateng Gusti Allah. Diwaca nalika donga iftitah nika inna sholati wa nusuki terus wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salatku, kabeh ibadahku, uripku, matiku namung kagem Gusti, namung krana Gusti. Ngono, itu berarti hidup benar-benar hanya untuk yang Maha Hidup, nggih menika Gusti Allah. Berarti kula sampean ngopo wae dikongkon nyangking Gusti Allah, melibatkan Allah. Mula ciri utamane wong mukmin niku napa mawon disendekke dhateng Gusti Allah. Arep apa wae sing apik-apik maca bismillah. Berarti niku disendekke dhateng Gusti. Rampung apa wae alhamdulillah. Sandarane dhateng Gusti Allah. Rumangsa akeh salahe, akeh dosane astagfirullah. Sendekke dhateng Gusti Allah. Semayan janjian duwe janji nyang wong ya insya Allah. Lho kaget sak kaget subhanallah. Ngalami hal yang menakjubkan masya Allah. Mendengar berita telah meninggal dunia ketua RT 4 Amerika Serikat. Inna lillah. Sedaya niku wangsule dateng Gusti Allah. Ngono lho. Hidup rungokno to sayang. Semua disandarkan kepada yang Maha Hidup yaitu Allah. Lah nek wong mukmin niku arep ngopo ae dikongkon maca bismillah terus ndonga. Aja nganti putus cara sambungane roh karo Gusti Allah. Arep metu teka omah ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Badhe nitih kendaraan ya bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oh, badhe sare nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bika. Nah, Allahumma inni wada'tu jambi dan seterusnya kae. Lho arep mlebu toilet, arep mlebu lho ya nek wis nang jero ora entuk. Kae arep mlebu kae ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubthil makhbuthir ridsin najsi minasyaitonir rajim. Sama napali ya Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Loh arep kumpul bojo ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kok salah kumpule ki arep mangan bareng. Pikirane wis sampean ki nek ana wong ngomong kumpul bojo terus pikirane ngono kok. Kumpul arep apa sik wong arep mangan bareng. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Ora usah mumet sampean dirungokke wae engko ora paham. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena sesungguhnya mati itu enggak ada. Yang ada tetap hidup, cuma pindah alam. Disebut mati di alam dunia, itu sesungguhnya pindah hidup di alam barzakh. Kula sampean ki ora mek urip nang gone donya tok. Wong Sukapanca, wong Bandawasa Mertayudan. Uripe ora mung ning donya tok kene. Ki rencanane Gusti Allah sampean arep dipindah. Kersane rodok pengalaman. Sampean tahu urip ten kene alam azali. Suwe mboten? Suwe. Berapa lama? Wallahu a'lam. Namung Gusti Allah sing pirsa. Terus sampean dipindah ten kene alam ruh. Mantun ngoten dipindah melih ten alam rahim kandungane ibu. Pindah melih ten alam donya. Sakniki niki. Lah niki mboten dangu. Pindah melih ten alam barzakh. Mosok sampeyan mboten pengen jalan-jalan mriku? Lho. Jadi mati itu sebenarnya nggak ada. Yang ada tetap hidup, cuma pindah alam. Maka hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup. Justru mati adalah awal dari hidup yang benar-benar hidup. Loh, dikira kalau sudah mati urusan selesai. Ya enggak lah. Ayo sampean sing jawab, ya enggak lah ngono tak baleni. Dikira kalau sudah mati semuanya selesai. Dipikir begitu meninggal dunia hidup ini enggak ada lanjutannya. Ngatur suwun. Nah, karena mati itu sebenarnya hanya istilah. Yang ada kan tetap hidup, maka jangan takut mati. Ayo kabeh melu nyauti mati ngono. Sing ora melu nyauti ketoke mati dhisik. Jangan takut mati. Jangan cari mati. Jangan lupakan mati. Selalu ingat mati. Selalu siap mati. Dan selalu rindu mati. Loh, kenapa harus selalu rindu mati? Kematian kalau dirindukan itu terasa sangat indah. Sebab kematian adalah jalan liqa'i rabbih, perjumpaan dengan sang kekasih sejati, Allah Subhanahu wa taala. Disebut kekasih sejati karena hanya Allah yang setia menemani kita selamanya. Janjine Allah, ana jali suman dzakaroni,
Aku selalu setia menemani orang yang berzikir kepadaku. Ora ana kanca setia kados Gusti Allah mboten wonten. Ora ana kanca apik setia selamanya kados Gusti Allah mboten wonten. Sak raket-rakete wong sing ngancani sampean niku ternyata kesetiaannya hanya sementara. Purun ngancani sampean namung sementara. Saman kok meneng ki ngrungokke kula apa tenggengen nyawang kula? Boleh aku dipandang kayak gitu, boleh, memang aku diundang ke sini bukan cuma untuk didengerin kok. Boleh juga dipandangin, tapi tolong jangan punya perasaan aneh-aneh. Ya takut aja. Takutnya ada yang sampai membayangkan gini, kok suami aku nggak kayak dia ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba sak raket-rakete wong ngancani sampean ten donya niki paling-paling leh ngonconi sampean ya mung sementara. Sapa to sing paling raket karo sampean? Bojo, wis bojo niku paling raket. Kaya-kaya setia selamanya. Pemane jeh nganten anyar kae lek janji, seia sekata, sehati sejiwa, sevisi semisi, sehidup semati, jargone ra karo-karuan. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang kau mau. Asal bersamamu aku rela hidup menderita, tidur beralaskan koran di bawah kolong jembatan. Iya sidok kentir banjir. Apa maneh kae sik urung rabi padha senenge kae, engkaulah harapanku. Mbel gedes. Begitu jadi suami istri bener, apakah sesuai dengan engkaulah harapanku kuwi? Ya pret kok. Begitu nikah ternyata enaknya hanya di permulaan saja, ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu, hukum bosan berlaku. Nek geger seru, omongane saru wagu, wis ora lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu kalau anaknya sudah 7, kelihatan layu, dipandang malah lebih cantik pembantu. Apa menelek duwe putu, kentekan untu, sing dipasang gigi, dinggo omong adep-adepan ababe. Kaya-kaya bojo kuwi semboyane, andai kau jadi bunga aku jadi kumbangnya, andai kau jadi daun aku jadi tangkainya, andai kau jadi langit aku jadi bintangnya, andai kau jadi laut aku jadi ombaknya, andai kau jadi api aku jadi asapnya, andai kau jadi bantal aku jadi ilernya, andai kau jadi hidung aku jadi upelnya. Kaya-kaya padahal bojo sampeyan ki gelem ngancani sampeyan, gelem turu jejer sampeyan, gelem lungguh karo sampeyan, gelem omong-omongan karo sampeyan. Bojo sampeyan arep sampeyan, doyan sampeyan, kuwi mok selama sampeyan isih urip. Begitu sampeyan mati, lho bojo sampean wis ora arep karo sampean, nggih napa nggih? Kadang bojo isih urip ana sing wis moh. Ana lho wong lanange lungguh jejer bojone dhewe iki ora kerasan, ora betah, kudu ngalih wae. Bareng lungguh jejer rondo ngono iso tumak ninah. Nang khusyuk. Wonten apa mboten?
Ana iki wonge teko, pokoke wonge lungguhe ndongsong-ndongsong kuwi. Anak gelem ngancani sampeyan, gelem mangan bareng sampeyan, lungguh jejer sampeyan, ya mergo sampeyan sik urip, sampeyan mati wis ora ana sing gelem ngancani sampeyan. Satu-satunya yang setia selamanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, syaratnya sampean dadi wong sing sregep zikir. Didampingi terus karo Gusti Allah. Mulane wong zikir niku nyambung dateng Allah niku zikir. Nyambung urip ten gene Allah sing duwene urip. Mulane wong ahli zikir niku urip terus. Ngono lho. Kanjeng Nabi lek nggambarke masalul dzakiri wa ghairudz dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong zikir karo wong ora zikir padha karo gambarane wong urip karo wong mati. Sing zikir urip, sing ora zikir mati. Ayo nyaut, wong sing zikir sing ora zikir mati. Ibu-ibu sampean seneng sing urip napa seneng sing mati? Hah? Urip. Bapak-bapak nggih tasih urip? Loh, Bu, cobi sampean pilih ndi? Ana wong lanang bagus, gedhe dhuwur, gagah, blengah-blengah ambune wangi sedep ning mati. Karo ana wong lanang cilik ndik metekel kunting jemburis merongos elek ning urip. Ayo milih ndi sampean? Ora milih ya ora payu potonganmu. Tak ulangi, milih sing urip najan elek. Lumayan kena nggo seret-seretan. Lu Bu Agus gagal lek mati nggo apa? Ngono lho Bu. Lho, ana radio tombol powere cetek kok muni metu suarane ana setrume kuwi berarti radio mati apa urip? Nah, ki ana radio dipetek cetek lah kok kemersek wae ora muni ra metu suarane berarti radio mati. Ana ati petek tombole nganggo iman cetek lha kok muni Allah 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 Allah. Ati urip ya ngono kuwi. Ana ati dipetek tombole nganggo iman cetek kemersek wae ora ati mati ngono kuwi. Ana lambe dituki setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu lah kok muni la ilaha illallah kuwi tandane lambe urip. Lah ana lambe dituki setrum afdhalul dzikri mau dipimpin tahlil lah kok mengowoh dombleng lambe rusak lambe mati kuwi. Tuk isetrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara muni astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim kuwi lambe urip. Nek ora muni blas malah mangan kaya kae. Ya Allah, lho wong kene petentengan deh kono kok aneh. Rupane ayu ngragas lambe konslet ngono kuwi. Lho ana lambe dituki setrum sallu ala nabi Muhammad kuwi tandane urip kuwi. Lho mek nduweh lambe mati. Saiki ana wong panca suka suka panca ana wong suka panca isuk kae menjelang subuh tuki setrum ke masjid. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Cerekal tangi gek cepet-cepetan mangkat yang masjid perlu nderek sholat subuh berjamaah. Aku berarti wong suka ponco mati apa urip? Urip. Saiki ana wong suka ponco isuk tok isetrum as-salatu khairum minan naum malah kelon. Mati apa urip?
Apane sing urip? Ya Allah, ya Allah. Maka oleh karena itu kita kalau pengen terus hidup dan benar-benar hidup harus selalu nyambung dengan sang pemilik hidup nggih menika Gusti. Nah, karena kita hidup terus maka jangan takut sing gak nyaut mati dhisik kayak. Jangan takut karena setakut apapun kalau waktunya tiba ya pasti mula aja wedi tiwas wedi yen wis titiwancine ya tetep ana wong urip kok wedi mati kuwi padha karo wong mangan wedi ngising wayahe mangan wayahe ngising wis ngono ae lho wayahe urip wayahe mati lho wani urip kudu wani padha karo wani mangan kudu wani sanggup urip kudu sanggup padha karo sanggup mangan kudu sanggup mingising kok mati sing banter siap urip kudu siap nah padha karo siap mangan ya kudu siap gelem urip kudu gelem padha karo gelem mangan kudu gelem monggo ngising bareng. Apa nggak boleh sih takut mati? Sebenarnya kalau takutnya mati itu karena ngerasa belum cukup bekalnya, ngerasa seakeh dosane, pengen nambahi kesaenane, mboten napa-napa. Tapi nek ora gelem matine mergo emoh kepanggih karo Gusti Allah. Lah kuwi sing ora entuk. Jangankan sampean. Putri kinasih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing asmane Sayyidah Fatimah. Niku nate matur ngeten ten Kanjeng Nabi, "Bah, apa no? Kenging napa to bah tiyang niku kok ngangge pecah barang. Ya ono kabeh wong ya mati, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kula ajrih, Bah. Ya no kabeh wong ya wedi. Rapopo saiki awakmu wedi mati rapopo. Mengko yen wis wayahe awakmu pengen dhewe. Niki wonten sing sampun pengen. Oh, dereng rapopo. Wong saiki urung pengen ya kadang-kadang ngoten niku pengene dadak. Mboten usah wedi. Ngeten lho. Ngopo to wong mati niku gampang kok. Mboten angel, mboten gampang. Saking gampange ngantos saniki mboten wonten sekolah jurusan kematian. Napa ten mriki wonten kursus kematian ngono. Lah nggih, mati niku gampang. Saking gampange bocah umur setahun, bocah umur 2 tahun iso mati. Apa maneh bocah umur 72. Halo? Ora digatekne aku kok. Mula sampean ora usah kuwatir, engko gek-gek aku ndang ra iso mati. Iso. Aja kuwatir, uripe telate ngono wae, engko rak mati-mati dhewe. Takut itu tidak menunda kematian. Berani juga tidak mempercepat kematian. Wong niku nek urung wayahe mati, unajan diapa-apake ya ora mati wong urung wayahe. Nah wong nek wis wayahe mati, najan ora diapa-apake ya mati. Ana wong ya ora diapa-apake ya mati. Turu ora diapa-apake, tibake ora iso tangi selawase. Ora diapa-apake kuwi. Turu ora nganggo diapa-apake, tibake mati. Tapi yen urung wayahe mati, najan diapa-apake ya ora mati wong urung wayahe. Ana bocah nom-noman frustasi, putus cinta, ditinggal rabi karo pacare. Dhek pengen mengakhiri hidup. Karepe ape ngombe baygon, keliru seprit tok. Ya ora mati kok. Tenan Bu, ana maling
kecekel wong kampung, gebuki wong sak desa ngantek gepeng pendeng. Ya mendeles ora mati mergo urung wayahe. Iki ana cerita asli, ana wong bosen urip wis kebelet kepengin mati, wis ora betah. Ya perkara mikir anak ora kena dituturi, mikir bojo ngatelke ati, mikir utang ora iso nyauri. Karuan mati. Dadi apik bunuh diri deh. Wis golek tali tampar gede, dawa lega, budal ning pekarangan, budal ning Tegal kae. Menek wis clingkrik tekan dhuwur iki ditalekke ning pange kae terus cancang gulune set. Wis sanggeng kebelete arep mencoloti le maca Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat krana ngilangaken hukume kados cilik. Mencolot digetke kae. Gedabok ternyata ora mati, soalnya taline kedawan. Klengsreh gedabok ngono. Ya ora iso gandul kok. Malah gegere kedengkek. Ki arep munggah meneh wis kadung lara dadi mulih lek mlaku sayek ngono. Mergo urung wayahe. Takut tidak menunda kematian, berani juga tidak mempercepat kematian. Apa dikira yang penakut itu matinya belakangan? Ya enggak lah. Ayo sampean sing nyaut, ya enggak lah tak baleni. Apa dipikir yang penakut itu matinya belakangan? Apa dipikir yang pemberani itu matinya duluan? Makasih.